Selamat, Pak. Ya, oke selamat. Selamat apa sangat? Minggir. Mana nyuca mari ngono. Ya kan ngidungan. Wis ngana. Iya, donane ki. Iya, ki. Donane kang apa ki bahane, Pak? Terigu, kelapa. Uyah sithik. Uyah wis iki. Wis cukup. Uyah, uyah. Mending. Kelapane 5. Wah, nah, itu kan rampung. Ya. Tutup. Iya. Sip lah. Wis tinggal ning tong gue. Alhamdulillah. Sember penuh kayak mau. Sember penuh. Wah. Iya. Nembe iya, Pak. Nembe ngabruken nah kowe. Ya rane apa ki? Rangin. Selain rangin apa jenenge? Kue pancong. Kue pancong ya. Ya. Angger nang Bandung kue bandos. Oh ya bandos ya bener. Bandos. Ini wis mateng ya. Wis mateng ya terus ngentas sendiri. Pirang Bu? 10.000. Ya lah. Oh, dari aduh. Ya video kok. Udah ngaring anak kan luang ya. Pira? 4.000. Oke. Lu pirang iji kowe 10.000? Ya 10. Oh, 1000-an sih. Iya kelapane larang nana nyonte wis teh ngatur semene. Keweh kena mbane. Niki. Oh. Kelapa niki ya 10.000, 10.000. Tapi lu iki alhamdulillah iki kelapane dhewe. Wis ngemeti dhewe kelapane. Mari, Pak. 4.000. Kita mangan lagi. Ini kan mama para kae. Lagi nek. Oh jadi ngono. Engko di kenyong ngapa iki dingin. Wah. 4.000. Oke. Bayar berapa? Bu. Kumu agegin. Engko nggo sentong ora anak. Iya, sentong yang rana. Tinggal garing maning. Oh. Udah ngesorna. Jadi tengah sana kan garing-garing sekolahan. Iya mau berkorong itu di sekolah. Iya sih, emang jam pira emang, Pak? Makanya jam 5. Bar subuh langsung. Bar subuhan wis lah, Bu. Iya. Nah wingi butulungan nang Gebang tok kae dene nggon roksok. Balik ngulon. Rampung. Lagi iki mung jalan tengah. Ya sing perayaan kayaknya munggah kelas. Iya kan? Ya karo kaya mlaku, Bos. Iya, sehat ku ya mlaku ya. Ki abote ki pirang kilo ki loro ki? Ya angger sepenuh lah. 15 anak. 30 ya anu anak. Iya sih. Iya sih. Gue. Dadi ya nu kok ya. Tapi enggak kaya ndak kowe angger cara nganggo umur gue nu tua nemen jane sih bener sih. Umure emang pinten, Pak? 21 lahir. Berarti tak piro 2000 selawe ora sepidak munggah iki. Sudah telu. Nah, telu. Tapi isi sehat ya, Pak, alhamdulillah ya. Bolu siji nyontoh tes dek. Ya anu ngode-ngone Yati Tavia 7 bulan. Yati Octavia, artis? Artis. Panggi suweto 7 bulan nang kana. Iya sih. Ning kana Cempaka Putih ora 3 bulan pindah Karanganjing. Nanti 4 bulan. Pangki Suwito Yati Octaviani. Cara ya. Artis ya. Koden ke 10.000 sebulan. Ini zaman tahun Zaman piro? tahun dulu siji kuwe. Iya ya. 10.000. Nyong bodo loron bojok. Orang bojo. Ya. Langsung balik kampung. Paling kampung. Langsung dagang gie, Pak. Ora, iki jaman gemenan wae sing jungkel jempal ana ndoro sana Mas. Deres. Iya. Mau nang ngapunen bocah cilik-cilik malas mbok ora mangan ya wis priwe carane. Lah siki barang usana ke badan megar-megar kowe badan nyong mpre Gusti Allah luwih adil ya kon tiba kanthi kelapa. Tiba kelapa 9 meter. Tahun ora mahal. Cecalek. Tapi badan siki kita ora deres. Nyong balik tes dagang wadone kewali sini wajah Indel lu seorang anak. Nyong badan takon, ge kewali Indel sing Dik.
anu dodol rongsok. Aku ya batanku ora takon maning. Oh berarti nyong usah takon daerah. Anu ora oleh. Maksud. Iya maksudnya. Aku didol bedol satu. Ya ora. Sprene yo ora daerah. Ya bagian akhirnya ya bagianku gawe angka untung aja. Jadi anaknya sebagai kabeh. Ki pirang tahun maning dentas ya. Oh njaluk dentas. Ya bisa dentas ki bisa wis dentas. Maning. Wah. Wah, iki. Oh pengen gawene, pengen nek. Jane iki pengen gawene mboten ki dibayar kabeh maning, mengko mboten gawe. Udah jare. Ini kenapa? Hah? Ya runtong. Ya maksud iki sing anu sarana promosi ki mboten dibayar kaya kuwe. Yo, Udune ya. Iya ngadune lah. Ana sing mangan apa ora? Anak tenang bae, pangan wis mateng ta ora gadang. Kudune saking slamete alhamdulillah slamet. Ya ndewat ayo apa ora? Kayak Aisyah apa ora kae, Mak? Ora, oh ndero sing kebarane. Kurang. Patune bakune kok tutup. Lah maksudnya. Wis ngerti. Lah moko dene ngono ngidul maning kan, Mas. Ya wis. Ini nggih. Kepala tenang kok. Ora apa-apa. Hah? Ya sih. Sadar ben mulane. Oh, bor. Juga apa kan, Biar kek. Nah, Kan? Ya kan? Kan ini. Konten bayar iki konten sampe ayo. Ora tayen. kan 10.000 bae kan nggo promosikan sing 2.000 kan anu aku. Ya. Wah. Terima kasih. Gue nanti Ya. Ternyata ada bekali konten maning. Namun kan iki dodol duit. Oh, dulu jebret. Kayak bakule kan centang. Maksud kayak itu. Reke. Kan dereke kuwi. Berapa sih? Balik kuwi. Reke di dalam. Woi. Reke. Dan ulangi. Kae dibae, Mak, kuwi dibae ki. Kae bae kae. Nah, wis ngene. Sana. Kon balik. Orang apa? Iya kan apa lah. Wis, Pak, suwun, Pak. Laris manis, Pak. Sehat-sehat. Kon barang sehat. Nggih. Ya ya. Oke, terus suwun.